ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Adicara ijab kabul daupipun putra calon temanten kekalih antawisipun nak diayu Farika Sarah Kurniati binti Biryono Julianto kalian nak Mas Bagus Muhammad Fajri Lubab atmojo kabumipun Bobo Jumari saking Sukodono. Dumateng poro lenggah kakungah putri sepisan malih nyuwun berkahipun doa mugi samudayanipun sak mangke saestu sageta kalaksanan kanthi wilujeng mboten manggih alangan setunggal menapa. Bapak Jumari angkah tuka wazawaj tuka mahtu bataka Farika Sarah Kurniati binti Bapak Priyono Yulianto bialia abiha wakili bimahri 3.702.000 rupiah halan kopil tu nikah wa tajwijah linafsi bisdil mahril maskurin halan. Say it all to you if I could.